Awit kena mas tumawa sidam kita kasih gali ulun. Ger aku Sudarmamu nak anakku wadon Dewi Luncanawati ana apa kula? Nek bapak mlaku kaya kaicak ana nek pun bapa ngidu kaya kaidanana. Sing bakal kon takokno iki apa? Ger? Maragakih matura. Yen aja ora kejamak. Banyu mili samya padha kandheng. Lung-lungan samya padha mantelo. Rama Helana patumedhak kaping 17 Dilma wali-wali kula mboten kawantun dhateng Kanjeng Rama yang ananta buka nanging wedal menika kula kedah matur saking mboten kiyatipun manah Rama. Iya nak matur. Matur apa kula? Rama panjenengan nate paring dawuh dhateng kula. Kula menika gadhahi sederek wanudya kados dene kembar kados dene menika godhong suruh lumah lan kuripipun kados dene bata srimbak nanging kula kok mboten nate semerep derek kula Rama. Luncanawati nuwun kula Rama. Ngene nak. Pancen bener nek kon iku duwe dulur ya. Sak temene ngene lho. Bloko ae ya. Putraku iku mung siji diarani Sri Kumalane Rejeki. Bareng dipundhut garwa marang Dewa Sedana kabeh ku ancene wis gak kena semono nak. Wong iku telu sing ora bisa njaga kula tekane jodoh, tekane rejeki, tekane pati. Diwiradakna segara gunung-gunung 7 segara 8 tapi nek wis jodone. Wong kene rabi kidule gunung Luncanawati. Wong kene rabi luar Jawa, japane rangkah. Kadang wong kene ya oleh tanggane dhewe, tangga desa iku jenenge jodoh. Ngono. Barang dirabi karo dipundhut karo marang Dewa Sedana ya apa pancen wis pastine. Dijak kondur nanggone kayangan swarga bandang. Bab kumalane rejeki ku dulurmu Mbak Ayumu, Mbok Sri gandengane Dewa Sedana. Dadi wis gandeng pancene. Ya iki diarani kodrat. Kodrat diwiradakna ya gak iso. Naminipun Kakang Mbak Ayu kula menika Sri Kumalane Rejeki. Lah bareng ngono jarene pun bapa iki jen gak ana rewange nak wong ijen iku ya apa klipak-klipu. Ya. Nangis pun bapa iki. Wancene ya apa? Lah mangkane tunggale donya diseni ijen gak iso nak. Donya mono ancene ya neke wong sak donya ngono lho. Lah wong sak donya iku nek cara klambi ya werna-werna. Ya gak abang tok, ya gak putih tok, ya gak lorek tok ngono lho. Dadi manca warna, werna-werna. Wancene wong nek wong sak donya. Wong sak donya andarbeni donya iki. Kula kok kepingin semerep derek kula. Ya kaya awakmu ngono persis nak wis gak member-member dulu. Lah, barang nangis kan ewangi susah. Engko
Apa balik-balik rusak ae, apa gak ndandakno iki. Pira wene lah iki. Kok cik. Loh. Bareng ngono nangis dadak aku yo gak yo apa kok dene setengah tak puja wujud siramu nak lah makane kon iku anakku cek dulur ya dulurmu yaiku Sri Kumalane Rejeki Rama jenenge dulur Rama kula nggih kapang kula nggih kangen Rama maksud jenenge dulur Rama kan dibagikan kok diparingan tuduh Rama. Kula kangen kali dulur kula Rama. Wis. Ger ya wis lerene dhisik tak kandhani. Ngene ya, Ger. Nek kon kepin temen-temen kangen karo dulurmu. Inggih, Rama. Mlaku ya. Mlaku ngidul. Ngulon ing kono ana Ororo. Ororo iku Tegal. Tegal Ororo. Ya. Bumi sing suwung jenenge Ororo. Nggone negara Sumedang Kamulyan. Dadi nang negara Sumedang Kamulyan masih aku mosok tega Rama yen ngaten kula nyuwun pamit ya nak engko pun bapa ya mosok tega. Yen ayu ning ora kacama banyu milih padha kandhek lunglungan samya mentelung kapete kono kang ratu ning ayu nyuwun pamit Rama ya nak mosok bodho nak ya iya. Jangira wanci wayah sawong kaluro wis dak kelek semono manungsa mung sak derma Dewa Sedana sarene kesrempet
Tindih negara Palembang dawah ora-ora negara Sumedang Kamelian. Kacarita wonten praktanipun Kasumaning Ayu ni Dewi Luncanawati ngerang kertos yen wonten sadra kang duweni teja numrama. Alon dhisik saliramu iku sapa wadon-wadon kok nanggone tengahe sawah iki liwat gantangan. Inggih. Kula Kasumaning Ayuni Dewi Luncanawati. Paduka sinten Luncanawati? Inggih. Aku Dewa Sedana. Padha kakang kula Kakang Mas, kaya apa Kakang? Dewa Sedana. Sang Lesmana mundi dawuh Datan Wali Purnama. Datan Wali Purnama. Pegatira sangjang keluarga. Oh iya. Manungsa aja salah muni tan kena kaya ngapa kodrat barang ni Dewi Sri umalaning rejeki ngerti nek Dewa Sedana dirangkul marang dene putri dirangkul marang dene arek wedok kagiat Kasumaning Ayu Sri umalaning rejeki dianggep nek Dewa Sedana rak angger bebener. Mboten ngangge dipun tafsir wong wadon sing rangkul dhateng Dewa Sedana dipun sudha Kapidara Sirna Margalayu. No!
Sri Mbok Sri Kumalan Rejeki. Nggih Kang Mas. Sinten tiyangipun? Kok tega Kang Mas panjenengan nglampahi kirang prayugi. Kok tega panjenengan pun garwa kula kok remen kalih lare lintu. Kang Mas kok citek. Nih, alon dhisik sapa iki? Kayak ditakoni dhisik. Takon ya napa sekarang wis cetha wis jelas. Wis jelas apa mandap yang Hananta Buka. Oh. Banu gobes mripat samya andul westi Kundara samya saduliman alon dhisik Dewa Sedana nuwun kula Rama ngaturaken sembah bakti kunjuk ya nak tak tampa banget pangrimanipun Bapa. Paistiripun Bapa tampanana ya ngger. Inggih, Gurawalan Rama. Sri Rama, sembah singkep kula kunjuk, tak tampa. Pangestunipun Bapa mergake tampanana. Nuwun inggih. Kok tak dulu padha susah. Padha kaya dene ketenggengen. Kula boten kiyat rasipun manah Rama. Lawak Kakang Pikulun Dewa Sedana dipun rangkul dhateng lare estri. Sinten tiyangipun Rama? Naminipun garwa, naminipun bojo. Iya, dhisik. Ditata. Sedana inggih. Bener nek kok dirangkul wanita iki. Inggih. Nanging Yayi Sri Kumalane Rejeki klintu penampi Rama. Menika adi kula. Kula takeni madosi nggih menika mbakyunipun nggih garwa kula. Sri Kumalane Rejeki. Malam menika naminipun Nidewi nggih Betari Luncanawati. Leres napa mboten? Oh iya nak. Loh, mangke taru miyen Rama. Iki dulurmu ngene. Sri nalika aku kon tinggal sliramu diboyong marang garwamu nang nggone kayangan swarga ya swarga pandang carenipun bapa iki ganok rewange ngersula nak ndelongso anak situ ganok pisan melok bojone nangis lho barang nangis lho netes nang bumi tak puja kaya jambe nem sinigar kaya dene Sri Kumalane Rejeki tak jeneng Luncanawati dadi kedulur aduh dulur kula kang repat Rama kula kang repat Rama
Aduh. Jalan pernah salah Kakang Mbok Ayu ya. Dik. Gak tau kepethuk. Gak tau ketemu. Ketemu dadi mayat, ketemu dadi paten aku. Aku lila lega paten. Ya alon dhisik alon gak ngono ya opo iki alon dhisik tak totone nak. Kang lepat Rama gak salah. Gak salah. Wis bener. Yen ngaten kula ingkang lepat Dewa Sedana ya gak salah. Gak sing salah. Iki wis kodrat nak. Sapa wonge bojone dirangkul karo liyan gak ngerti nek dulure saking kangene. Gak tau weruh. Lah iki gak tau petuk. Ancene aku ya gak kondo. Lah ya apa lek ku kondo? Mosok aku nangis, aku tak nangis dhisik. Engko nek iki tur-tur ya gak mikir ngono aku. Ngono lho. Dadi nek ana sapa sing salah, gak sing salah, gak ono. Gak ono. Lho kejaba nek sik 8 iku, gak apa-apa. Anganut kok aku iku. Mek koyoke ya apa ya? Nggih Rama, aku ngelingno sing gak cocok tak elingno cek cocok. Sing upamane gak des ya cek des mek ngono ae. Gak mergo ya apa. Wong tuwek iku kari cerewete. Ngono lho. Mosok salah gak. Wong ngelingno apik iku. Ngelingno bener. Kepara ngono mang sing salah sapa? Gak ono. Gak ya. Gak ono. Aku nglerekno gak iso, wis tak titir ae. Ya ketang iso leret ngono wae. Rama, wis kene nak saiki mundur. Mundur saniki wis palastra. Iki wis klebu unen-unen, klebu kodrat. Tak jupuke atine adimu. Tak buange nang samudra. Besok dadi buron Tuyo diarani alam lahut jagat nyeseni. Asale Waluya jati temaning Waluya putraku sing tak kasih, putraku sing tak sayangi kula ya nang nglilira sang putra Jarenayanada anada Doroning tunggal marana Jaliranaja sing gedhe pangapuramu ya Yayi
Ya Kakang Mbok, sedeng aku ya ngono jenenge dulur. Lahir procot aku gak ketemu. Ya aku gak ero. Aku dijarwani Kanjeng Rama banjur aku kepinter dulurku lanang dulurku wadon. Nek ngono mula ngerti ya. Luncanawati aja benggang wis ayo runcang-runcung. Iya. Nanging aku ndek janji. Aku nek mbok menawa ana apa-apa aku gak gelem dikek pinggir, aku dikek njaluk ana tengah ae. Ya, wis ngono. Caket ngejono ya. Terusno. Terusno lha iku delok ana buta. Nggih menika kala srenggi. Ya, tak jangkung saka kadohan papaken nggih. Kacarita kala srenggi wonten gane ora-ora ana Tegal ingkang sampun samapta wadya Sang Prabu Sri Mahapunggung saka negara Sumedang Kamulyan Pati Andhapura lan para putra wah kan niki melu ladan negara Sumedang Kamulyan. Sapa ratune? Ratune Prabu Sri Mahapunggung Sri Makukuwan. Wadyabala niku golongane Patih Andhapura. Gagah bagus. Duwe anak Jakatawa, Ladak Sembada kali Jaka Puring. Lajeng rene gagah. Ngene kok Patih Andhapura. Wah ya. Abyor sawong kalura ira narada pang sumilak ketingal sampun lan kene pun enjang surya munjuk madanging bawana
Wah. Wadyabala saka negara Sumedang Kamulyan. Iya, aku Patih Andapura. Balik. Yo, aku kala srenggi karo iki ameng-amengku tikus Jinada Putih. Wigatine sumingkir aja ngrusak tanduran negara Sumedang Kamulyan. Wah, tak rusak pancen gak iso kedunungan Dewes don mati mergo aku. Negara Sumedang Kamulyan. Patih Andapura. Niki kok sipate jemparing tendhe negara Sumedang Kamulyan kesanipun enggal sirna, enggal ical rusuh ing negara Sumedang Kamulyan. Apa sih kala srenggi kesrepet jamparing tindhe negara Sumedang Kamulyan saknalika icale kala srenggi wujud celeng diarani celeng srenggi. Waduh.
sahing awigena mastu mawa sidam Prabu Sri Makukuhan ya Sri Maha Punggung. Nuwun inggih, paduka sinten? Dewa Sedana diderekno Mbok Sri Kumalan Rejeki. Waduh pikulun, aduh. Ngaturaken gunging panuwun dhateng pikulun Dewa Sedana. Lah iki tak dulu-dulu tanpa harapan Patih Andongpura. Nggih, wonten celeng srenggi dipun tamai pusaka boten mempan pikulun. Oh, mangkono. Inggih. Ya, yen kemangkono Andongpura, Jaka Puring, Jaka Tawa. Gawe kitiran lamene pari, ya. Gawe kitiran lamene pari iku patine celeng srenggi, ama sing rusak marang seket tandur iki, guys, tak kedal ya. Kacarita celeng srenggi kenek kitiran saking bantere kitiran saka lamening pari raga mbleduk dadi swalang-walang tikus jinadha putih mbleduk dadi swalang-walang dadi sundep dadi wereng dadi oma ning tanduran. Madanging bawana pang sumila sampun panjenengan enjang Surya munjuk madanging bawana tumreseping nyang driya. Prabu Sri Makukuhan nuwun inggih pikulun Dewa Sedana wis gawe gedhong Sinaradena inggih sampun ngantos wiyaripun sak lumbung selayur nggih kula lemeki godhong kluwih kersane luwah-luwih ngandhapipun kula paringi godhong alang-alang. Cek gak ana alangan saeja apa-apa. Mula saka iku celeng srenggi mbleduk dadi omone tanduran. Nggih, iki ana sranane kabeh. Mula
yaiku Jaka Tawa, Jaka Puring, Andong Pura. Inggih pikulun iling-ilingen. Mbok Sri kumalane rejeki mustikane yaiku pangan. Tegese Mbok Sri ku beras sak pinunggalane. Lah iki adine kang aran Nidewi utawi Betari Luncanawati iki sarene wis gak duwe ati. Mula diumpamakna pari ketan. Gak kena ditandur nggone pinggir, kudu gek tengah. Bab iku penjaluke. Nggih, ngaten monggo. Monggo manjing dateng Gedhong Sinara Denok ya. Ya. Pulasaka iku patih Andongpura. Kumalaning donya lan bondo sing tegese Mas Picis bintang lantakan winangka busana sing tanpa lungset. Mbok Sri kumalaning rejeki. Dadi Sri Sedana wis manjing nang Gedhong Sinara Denok. Ya gedene sak lumbung layur gawe raharjane negara Sumedang Kamlian. Ana mendung saingkuping payung. Duduk mendunge udan angin. Mendunge wong budal lunga tapa. Warung tapa rasida nampa. Kanjaran mosok pina anggeya. Noto nyambar wiji timon ayo sabar terus bangun. Wis paripurna kandha lampahan mandhape Dewa Sedana. Jana wetan kidul kulon bali daleme didik sempure padha bali sulunga padha teka sing karo Duryudana sing loro padha waras kita sesanti. Saking raharjane negara Sumedang Kamlian. Kedawan donya bondo saka kayangan swarga Bandang. Dawah negara Sumedang Kamlian sumrambahe dateng desa Tempel. Sekali merdeka, tetep merdeka nir ing sambikala. Kasih
Anakku ya tak kene.